Padang. Padang. Kok kono po wadang. Kene sulap kena Surem. Wis. Ora usah ditunjuk. Ora ditunjuk. Pakai mancik, sama pakai mancik. Pakai mancik. Oke. Pakai. Kono kursinya wis siap urung. Kursine kono wis siap. Sampai kali. Sebelum kemantan, enten gendongnya lho, mboten. Wonten. Oh, nggih, nggih. Aman ki wani Mas. Aman iki wae, aman iki wae. Buri kocaki. Kan digendong ae. Ya kembali mayang di belakang mantek. Gendeng sing langut-langut. Ibu Pertiwi ya kena. Ini pengantar. Gendeng Ibu Pertiwi. Ah, itu. Gendeng tamu sana. Ibu Pertiwi kena muni terus. Terus nek no. Ibu mepet nggih. Kok nisan iki?